Hello, hello, maaf leh, woi, hello, woi woi woi, kok malah mulat kayak gini, ayo dibuka maaf rabagan yang ayo, tangi, woi, luwe pora, hello, jiklok gitu, bocah, jiklok. Gak luwe wi kan kamu maaf kabeh kan lho rabagan sego, kok malah mulat-mulat. Ayo nantangi. Alah arek kemu. Mampu ra iki. Lucil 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 lu. Nantangi ayo. Nang mlaku nang pawon. Nang mlaku nang pawon. Wis maem kabeh kan lho malah turun naik bocah. Iki piye to bocah? Nantangi. Ra luwe we. Lah. Nantangi ayo. Lok malah mulat-mulat tok iki piye to? Ayo nang. Cilo. Ayo nang le. Ayo tangi, kok malah turun nih, lara kemuben wes, ben, kaliran wengko, ayo nantangi, malah merem nih ki bocah, malah turun nih, lara kemu wes, ben. Nang ganang bocah cilu ayo nantangi tamangat ngaji wis sore iki ngaji pura yo nantangi tamangat ngaji atus mangkat ngaji maem gugane ungel ayo ndang bocah kok klugat-klugat ta diguga yo ayo ndang tangi ngaji pura wiki ngaji pura ungel gugane ayo nantangi jungket digugai kok klugat-klugat tok. Cilo, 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 cilo. Ayo, nang tangi aduh sekolah. Ayo, ayo nang. Madang, madang, madang. Ayo. Ayo nantangi madang jungket klugat-klugat ae iki tenanan ye. Punya apa jane bocah acting. Malah nesu, malah nesu. Digugah malah nesu iki piye? Arek kemu wis kono. Ayo, nantangi. Ngamuk. Gugah-gugahane ungel ra. Ayo nantangi. Malah kludak-kludik tok. Bocah kok. Ayo nantangi aduh, semaem dah mangkat sekolah ngaji. Ayo. Lukat-lukat tai ben wes kono ben.